Bos. Iya ta, Mas? Iki bosku kae to ki. Ya apa toh? Iki apa ganti profesi kok malah kayak ngono iki? Iki gini loh, Mas. Iki ceritanya kan cacah kayak ganjel iki lho nggih muat. Timbang di selengkrah tak jupuki ngono nek butuhne ben penak. Tapi jek dodolan mebel lho ki. Iki pelekne to, Pak. Iki lho dagang aku nek ben roh, rene yo. Kaya apa? Iki lho. Meja kursi makan iki mejane meja gendong, kursine Salina kursi 6. Oh, ki jenenge meja makan sing apik pol kae to. Iya, dawane 2 meter iki ya mbone 1 meter. Iki regane ya murah, Bos. Piro regane? 4.500 ki. Oh, jan mantep ki. Jos, ki apik tenan iki. Kursi teras, ya 1 meja 4 kursi, lor. Gede ya nyaman nih ngopi. Iki regane piro nek iki? Kira 1.400 ki. Wah, cocok ki nek nggo anu ngopi karo bojone ngarep omah ya. Anu ki tragedi teras ki ngopi-ngopi nyantai-nyantai. Oh, iya, Nah, oke. iki sing minimalis gak seneng. Oval minimalis ana iki. Loh, iki apik men iki regane piro ki? Iki 2.900.000 bulan. 2.100.000. Ya, iki 1 meja 6 kursi. Dawane iki mejane 1 meter swidak ambone 80 ki. Barang apik kaya jan murah tenan iki. 2.100.000 gratis ongkir Jawa Timur Jawa Tengah. Sik to. Iya. Nek pesene piye ki Pesene ya. Bawaane di bawah bio profil sujud mebel Nusantara ditutup tulai ya ning bawah iki ana profilku langsung terhubung nang aku dhewe. Si jingkas ning gurimu ketek barang wapi ki apa wi? Lemari jam iki. Oh, jam raksasa kae iki? Iya, iki regane nggur 3.200.000 iki. Masalah kayak Ya, ngene iki gede ya, kae neng lemari murah besi ngene. ya, Neng. Lho. Lemari besi. Yo. Iya ready. Kira 1.500.000 ki. Ki sing nganti peluru ke to? Oh, iki plat besi kabeh dan gak mungkin iki gak mungkin lecet iki lho. Jan masuk tenan iki bae. Ya, iki sing 3 pintu 3.400.000. Sing 3 pintu, kursi terasnya sih 2 kursi 1.800.000 sih. Iki apa mau omahku ki ning Banyuwangi piye? Iki jek bayar ongkir ora? Ya Banyuwangi, Madura, Jogja wis gratis ongkir. Pokoknya bayarin barang wis dikirim teko omah langsung dibayar. Nek barang ora sesuai, ora kayu jati ora usah dibayari. Oke, Bos.